Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, anak-anak kabeh sing tak tresnani, ing wanci iki bapak ibu rumongso bombong bebek rasane ing ati. Bapak ibu uga ngaturake panuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Awit ing wanci iki aku lan ibumu saha anak putuku kabeh tansah ginanjar rahayu wilujeng Bagas Waras. Bapak ibu bakal paling marang kowe kabeh. Kaping sepisan datan kata lumpen tansah manembah marang gustimu supaya binergan anggonmu urip bebrayan. Kaping pindo tumrap anakku mbarep Gibran Raka Buming, kowe bisa ngayomi dadiyo tulodo tumrap adi-adimu kabeh. Kosok wangsule poro adi-adine kabeh kudu bekti so ngajeni tumrap sedulur tuwo. Kosinggati podo rukuno anggonmu pas duluran. Kaping pungkasan tumrap anak lan putuku kabeh, kowe podo bisong anglampai urip bebrayan agung migunani tumrap sak pepodomu, yaiku migunani tumrap bongso, migunani tumrap negoro, migunani tumrap agamamu. Tansah mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuamu. Yo mung iki piwelinge bapak lan ibumu. Muga estokno saha lakonana kanthi tememen. Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun sungguhipun para putra wayah kinurmatan ketawang tumadah.